Alhamdulillah, sedaya puji lan syukur tansah kita aturake marang Gusti Allah Subhanahu wa taala sing wis paring sehat, kekuatan lan wektu marang awake dhewe kabeh. Sehingga dina iki iso bisa kumpul lan sinau bebarengan kanthi lancar. Ora lali sholawat lan salam muga tansah kejunjungake marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing wis paringi tulodo becik tumrap umat manungsa, utamane ing bab tata krama lan akhlak. Anak-anakku kabeh sing ibu tresnani, muga-muga apa sing bakal kita rembug dina iki bisa dadi piwulang sing migunani lan bisa kowe terapake ing urip saben dina. Anak-anakku, saben wong mesti kepengin dianggep apik lan dihormati dening wong liya. Nanging ajine wong iku dudu sangka sugihe, dudu sangka pintere wae, nanging sangka sikap lan tata kramane. Wong Jawa wis suwe maringi pitutur lumantar paribasan sing kebak tegese. Salah sijine yaiku ajining diri sangka lati, ajining raga sangka busana. Paribasan iki dadi piwulang penting kanggo kowe kabeh, utamane minangka murid sing lagi sinau dadi wong sing bener lan becik. Mula dina iki ibu arep nerangake teges lan piwulang sangka paribasan mau supaya kowe luwih paham lan bisa nindakake ing tumindak saben dina. Anak-anakku, ajining diri sangka lati duweni teges yen regane utawa martabate wong iku katon sangka carane ngomong. Lati utawi tutuk iku cilik nanging pangaruhe gedhe banget. Tembung sing metu sangka tutuk bisa nggawe wong liya seneng nanging uga bisa nggawe wong liya lara ati. Yen kowe seneng ngomong alus, sopan lan ora nglarani wong liya bakal ngajeni lan seneng cedhak karo kowe. Nanging yen kowe seneng ngomong kasar, ngece utawi nyela kanca, senajan kowe pinter utawi sugih, ajimu bakal mudhun ing ngarsane wong liya. Mula saka kuwi kowe kudu ngati-ngati nalika ngomong, utamane marang guru, wong tuwa lan kanca. Sabanjure ajining raga sangka busana duweni teges yen penampilan utawi awake wong kuwi katon sangka carane nganggo sandangan. Busana ora kudu larang utawi murah, nanging kudu resik, rapi lan pantes. Wong sing nganggo busana rapi nuduhake yen dheweke ngajeni awake dhewe lan ngajeni wong liya. Ing sekolahan kowe kudu nganggo seragam kanthi bener lan rapi. Iki dudu mung amarga aturan sekolah, nanging uga minangka latihan disiplin lan tanggung jawab. Wong sing wis biasa rapi lan tertib awit cilik mengko bakal luwih gampang ngatur uripe nalika wis gedhe. Paribasan iki sak kabehe ngajari kowe supaya bisa njaga lati lan raga. Lati kudu dijaga supaya ora nglarani ati liyane, lan raga kudu dirumat kanthi busana sing pantes. Yen loro-lorone bisa kowe lakoni, insyaallah kowe bakal dadi bocah sing dihormati lan disenengi ing ngendi wae kowe ana. Anak-anakku sing ibu banggakake, ibu duwe pengajeng-ajeng supaya kowe bisa ngetrepake piwulang sangka paribasan, ajining diri sangka lati, ajining raga sangka busana. Ing urip saben dina, ibu nyuwun supaya kowe tansah ngomong sing becik, alus lan sopan senajan marang kanca sing luwih enom utawi sing luwih tuwa. Kajaba kuwi muga-muga kowe uga tansah njaga penampilan resik, rapi lan pantes amarga sangka kono wong liya bisa ndelok kepribadianmu. Muga kowe kabeh dadi murid sing ora mung pinter nanging uga duwe budi pekerti luhur. Cekap semanten medhar sabda sing bisa ibu aturake. Muga-muga piwulang iki bisa dadi pepelen lan tutunan tumrap kowe kabeh. Yen ana tembung sing kurang trep utawi kirang marem, ibu nyuwun ngapunten sing ageng. Matur suwun wis ngrungokake kanthi becik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.